Mbak menawi badhe nitipun Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula boten mangkling menika Bapak Safikul Imam Bala Ibu Rohmawati. Nggih saking legi. Panjenengan kok bersangat saking Karangpanas tumuju wonten kelompokipun kula kalian garwa kula. Kok raya-raya betas kados ngaten menika kagem napa nggih Pak? Ingkang sepindhah ajeng silaturahmi saking legi nggih. Ingkang kaping kalih badhe maringi bebungah kagem kaki legeyek dalamipun legeyek utawi ajeng maringi tetebusan anggene nyuwun konduripun putrane kekalih kaki legeyek dan sewu menika ajeng maringi bebungah kalian garwa kula nggih minangka sut kerkoh panjenengan nggih napa panjenengan sampun ikhlas ler batos ikhlas ibu sampun ikhlas ayo coba ditambani kali kula matur nuwun kalian Bapak Bindan nggih Pak. Nun sewu ananging saderengipun panjenengan ajak kondur putra lan putri panjenengan